warahmatullahi wabarakatuh. Diucapkan selamat malam Sugeng Dalu, Sugeng Rawu, Bapak Ibu tamu undangan yang berbahagia. Berhibur bersama MT Campur Sari. Anganku nyamborongan nembus beko, ngitung lintang sesulo padang rembulan, tak goleki ana ngendi si panjerina, tak titipi kidung kekepeke ngejantung, lalu ngitan lungan kang rerambatan, kamu soro-soro rangket jiwanggo, tak kirimi layang kita, tak sampir ke angin sumilir, ora krasa sliramu tansah tak pikir. Segoni audio Rina wangi wayangmu beda atiku, Singa tirta saupama kapan kaya aku bisa ngegem lintang rengko endahe rembulan. Aku samar kuatir lamun kecabar, sekar mekar ing ora-ora kang cengkar, ngelakan tanpa upama nunggu tumete sing tirta kanggo nelesi lungka-lungka ketiga. MMD Campur Sari. Nyamboro anembus meko, lintang sesulo padang rembulan, tak goleki ana ngendi si panjerina, tak titipi kidung keketeke ngejantung, lalu ngitan lungan kang soroan rangket jiwanggo, tak kirimi layang kitir, tak sampir ke angin sumilir, ora krasa sliramu tansah tak pikir. Kapan kaya aku bisa ngegem lintang rangkul endahe rembulan. Aku samar kuatir lamun kecabar, sekar mekar ning ora kang cengkar, ngelakan tanpa upama kanggo nelesi